Jangkrik kuping mau kebon ta. Kok iso mana iki mbok apano? Ya tak lakeni. Sing penting yakin. Nang, nang. Nang. Aduh, Mbok. Jangkrik sarimene yang jene. Telek lantung disapno lambe iku lho. Angitena ambune. Kakak ambune bel-bel kok ngene. Blek. Ono piro sapimu, Kang? Ono papat tok. Yo wis tak delok isik ya. Oh iya. Sapimu kok berengen ngono, Kang? Berengen yo apa sih? Lah bokonge lho ono ireng-irenge. Iku duduk berengen iku. Teletong iku tok. Oh alah, tak pikir bereng iku mang. Emang gak tau mbok adusi dah, kok sampai numpuk ngono teledonge. Ya tak dusi sih setahun pisan. Gak mesti sana dah 10 tahun pisan. Mosok ngedusi sapi 1 tahun pisan. Nesok ya bedino, Gang, cek sehat sapimu iku. Wong aku dhewe gak tau adus, mosok sapiku sak bendino tak dusi. Ya bukane ngono. Nek sapimu sehat iki kan kon dhewe sing untung. Lah terus, kok iso mana iki mbok apano? Ya tak lakeni. Tibae geragas kon iki ya. Ya wis ae nang kono, pegel aku ngadeg terus. Lungguh kene sik, Kang. Kira-kira kate botol piro babonmu iku? 20 ae tok gak larang-larang. Waduh, ya gak nututi nek samono, Kang. Sapi lagi mudhun saiki. Lah terus piro enake? Nek tafsiranku paling enggak 18,5. Wis paling dhukur iku. Waduh, rugi aku nek sakmono. Ya anjene rugi, Kang, tapi ya apa maneh? Apa mbok ingusi ae sapimu ben manake? Ya wis lah, gak apa-apa tak ingune maneh. Lah terus, pedetmu iku kate botol piro? Rencanaku yo 15 mendukur. Ya wis nek ngono, bae ning kono sing gelem tak kabari awakmu ya. Oh iya tok. Ya wis tak balik sih aku. Oh iya. Diterno ta iki? Wis gak usah melaku ae sehat. Blek. Ambune bel-bel. Blek. Lodok kancene sarimene iku. Lek glowing ngene dilonyang tak lentung. Ya apa, enak ta enggak telek lantunge? Enak batukmu ngono ah. Ambune bel-bel iki lho. Ya iku rasakno, barekan duwe cangkem lecek ya iku. Yo sepurane, aku sing salah. Ya wis rini kon. Lapo? Wis ta larini yo. Lapo sih? Kok lapo iku lho, ya biasa ae sih. Yo. Menek kono. Ah. Ah. Ket ngerti di arek-arek. Wis salah ngene ae, pegel aku. Salah tenang mau pikirmu. Kowe siji. Sing penting yakin. Ngetno. Yo. Waduh, kebeneran iki.
Lagi lapor Riko guyu kok sawangane gedhu ngono. Lah Riko gak ketok ta aku iki lapo. Yo ketok yuk, kan gawe syarat tok iku mang. Wis esuk kakek cangkem. Sajane kate lapo Riko rene iki. Ya biasalah, bahasa arisan. Kate ngadakno arisan banyu aku, Riko melok ah. Lah iya, Riko aku gendeng ta wong banyu kok ada arisan barang. Ya jenenge ae wong usaha yuk, apa ae dilakoni sing penting halal. Wis gak tae-taean, tanggungan sak bajek ada arisan banyu barang. Di sumur iku lho gak kurang banyu. Walah kemiri kok entek barang. Jangan asim kalau kemiri ini ya kurang greget no. Malah nang warung ae lah dilu. Ya bukane ngono yuk, kan lodong Riko gak tuku banyu akeh-akeh. Jangkrik kuping mau kopon ta. Aku gak yo gak koyo sik mokso ae. Dadi ngene lho konsepe ku yuk. Gembar-gembar ae. Kenapa sih? Ono gosip terbaru kon. Gosip apa emange? Lu kon karo kon. Tak tahu hari lu ya. Kendaan ambek Sumira. Wah, samar-mar. Iyo, malah aku ndelok ambek mata kepala aku dhewe. Dek ndi emange, Mar? Dek kose kono lho yo. Malah tahu hari ku lho kon. Ngene-ngene kon, kate nyosor ta ya opo iku? Lo. Wes ini nyari apa sih iki Mar? Emang kan iku nem. Wes ya, blonjo sih aku. Ngene-ngene lho iku mang. Bola apa iku? Tinggal sih ya. Ya Mar. Wes, anak-anak ae kelakuane wong-wong iki. Ngono konsepe yuk. Dadine lodong Riko nggo. Wes gak males aku. Wis ngerti kene gak gablek dowek. Kembadok ae lho kurang-kurang aku iki. Kate melu alisan syarat-syarat. Lah iya kono ya menungso kaya ngono iku. Tuwek karo tuweke. Wis mari tamen. Tala dilungkas. Ket ngono kan tenaga belas ngene. Iya. Iki lho. Enak ah. Iku. Wis mari. Wis tak mulih sik aku. Salaman sik, gak salah paham. Lah yo. Cak to hari ku lho. Wis tuwek ngono kaya kendaan ae. Gak isin karo umure. Kaya Sumira ngono ya gelem ae mek to hari. Wis tuwek padha dene ancene. Napa, Nam? Iku lho, Cak. Cak to hari ku lho gendaan mek Sumira. Lho, jare sapa kon? Jare Markona. Malam saiki lho, wong loro ndek kos. Waduh. Lho, Cak. Karena di mana peno? Sik dilu. Lho, apa kon niku? Tak kandhani kon yo, tapi aja kaget kon. Kandhane apa? Makmu saiki lho, gendaan ambek Tohari di kos-kosanmu kono lho. Lho, sing temen, dari sapa kon? Jare bojoku, lah bojoku jare Markona. Oh, ancene tuwek gak ora tuweke mak iki. Greget nadake. Dul, sabar Dul. Cok gawe kekerasan lho Dul, negara hukum iki soalé. Lah iya. Aku iki malu net blonjo kemiri sih.
Lah kok blakrak teko minyak barang iku. Kerupuk, gula, kopi. Wis. Yo apa kowe iki mang? Temen dari kok gak melok iki. Kon iki gak ndablek yo kandhanane. Kandhane gak melok kok si mokso ae. Tak wanyeng lombok kapok kon to. Ayo ngali ngono lho. Ya wis lah nek ngono gak apa-apa. Tak balik sik aku. Temen dah gak melok yu. Hangkrik yuk. Apa matamu ndelok ae, tak julak picek kon. Kon iku stres lah teko-teko jungkir walik iku. Bah, pure aku. Apa sih iki? Kon iku pure lapo? Kremian purian. Bare sampean lapo? Tuwek-tuwek aja gendaan ae. Sopo sing gendaan iku? Ambek hari ku mang. Mas yang mbokmu tuwek ya pele-pele nang duwe gendaan iku. Masa brengose lele koyo kon tak dadekno bojo. Perencana sapa sih kon? Dari Sarimen. Sarimen dari Painem. Painem dari Markona. Oh, jangan njaluk dijejeli tungkak congore Markona iki. Lho, kon lho. Cie. Seneng kira kena jatuh hari. Mari kena nambah Sumira. Cangkemmu sing enak nek ngomong sapa sing gendaan iku? Alah wis ngaku ae lho, Cak. Lah sampean lapo ning kosi Sumira mang? Kono ojo nggarai fitnah. Aku nang kosi Sumira iku mbahas arisan, lapo mblakrak nang gendaan iku. Wis salah, Cak. Isa sampean iku. Kon niku tak kandhani yo. Kon niku wis ireng, ojo sampe atimu melok ireng pisan. Baru fitnah. Oh, ndelodo kancene. Hangkrik anjene Markona iki Kemar. Bang. Hangkrik iki. Lha apa kuwi fitnah? Lha apa kuwi? Fitnah. Tak congormu kan. Siapa lagi jalan betul kan? Jangan